masalah subhanallah itu termasuk artinya ngoten. Jadi maha suci Allah niku macam-macam. Lah yang keempat ini sing elek. Ini rumah tenan. Sing keempat itu sing elek. Subhanallah beralih jadi kalimat ta'ajjub. Ta'ajjub itu transportasi kalimat sing wis keluar saka maknane maha suci Allah. Iku ironis subhanallah yang keempat ini yang sering terjadi. Lane kula nu mari wiridan jenengan tapi tak warai cara berpikir ulama. Kados dawuh Bapak wae. Begini. Ma'ruf Al-Qarsi, Abu Yazid Al-Bustami, semua guru-guru mursyid itu pernah ngalami dengan muridnya. Jadi begini misalnya. Mas subhanallah artinya kan mau suci Allah, yakin gitu. Yakin? Ya. Suatu saat ada seorang mursyid. Kalau nggak salah itu Abu Yazid Al-Bustami, pokoknya orang mursyid dulu. Beliau itu keramat usul, ya keramat betul, keramat usul. Muridnya beliau yang paling pinter ilmune. Iku tirakate nglangkai Abu Yazid, nglangkai gurunya. Dia misalnya poso lebih banyak, sholat sunat dia lebih banyak. Tapi dia ada usul-usul. Akhirnya dia tanya kepada gurunya. Ya Abu Yazid, kenapa saya sudah begini kok tidak usul-usul, sementara ibadah saya sedang nglangkai Anda? Jadi Abu Yazid, apa usul itu gampang. Karung ning gurunya itu punya cara kene kedelil. Kedelil itu dolen ning pasar, sunggi ning sirah to misal. Kedelil itu ning guri itu dolen nang pasar, sunggi ning sirah. Di kedelil saya itu kamu bawa ke pasar, angkat di bawah apa? Diangkut ning apa kepala. Terus muridnya muni subhanallah. Tuh kok Abu Yazid. Fawwah kadzabta ma sabaqta wa walakin sabaqta nafsak. Tuh kok Abu Yazid. Yo iki cuma kira usul. Aku yakin kira maca tasbih ning Allah, tapi mensucikan diri Anda antap ala hadal fi'lah. Kamu merasa diri Anda suci gak pantas nglakoni ngangkat. Terus kowe muni subhanallah. Saleh Ruhin dituduh seneng rondo nginceng terus bareng dekne gak terima subhanallah aku butuh tuduh ngono. Dia kan mensucikan dirinya sebetulnya bahwa dia tidak pantas tertuduh sebagai penginceng rondo. Mulane ada muni jancuk kuwi apik ngono. Paham ge yo, tak dicurigai wong atau muni apa? Timbang muni subhanallah tapi paham ya, jadi kapan-kapan nak dicurigai wong muni apa? Abu Yazid itu kok Fawwah, masak tahtawa, walakin sabaqta nafsak. Demi Allah, kowe ora maca tasbih ning awakmu dhewe, tapi ora maca tasbih ning Allah, tapi nasbihno awakmu dhewe. Walau rata-rata wong alim sing alim alamat tenan para pangeran biasa. Kulo kerja iki biasa ra ketunan. Kulo nek saiki teng pasar biasa. Lugo teng parkiran, lugo ning rusuh-rusuh biasa. Karena saya itu khawatir kalau saya pakai status saya, aku ora pantes ning pasar, ora pantes diutang. Jangan-jangan saya mensucikan diri saya, bukan mensucikan Allah. Misalnya kulo misalnya krungu ana wong ora seneng kulo, misalnya napa pun mboten ate kulo kecewa. Itu tadi, kalau Anda kecewa terus bilang subhanallah, fa masa fakta walakin sabaqta nafsak. Saat Ruhin tak tuduh misalnya nginceng wong wedok, terus dia enggak terima kan bilang subhanallah. Lha Allah kan gak ngarah didosa nginceng. Enggak perlu kamu tasbihkan kan? Kamu begitu itu karena Anda tidak terima digosipkan begitu. Jadi tasbih paling bahaya, makanya ketika yang keempat ini tasbih sudah mentransportasi tinggu nasbihno awake dhewe-dhewe. Lalu urip wis di masalah biasa gini. Kalau itu masalah di utang, di masalah di ya saya punya dosa punya tambah tasbih itu urusan pangeran. Yang penting kita mau tasbih yakin subhanallah wa bihamdi. Sebab iki kalimat sing dadekno perhitungane pangeran ana langit bumi tiga. Paham ya? La ilaha illallah. Carane ngeten sampean tak wari carane mikir ulama. Mun niku ana tenan sampeyan menjadi ahli jannah nggih amin wis pokoke. Kira-kira cara kowe ngundang arsitektur, gawe neraka iku angel to, Raden? Wis jawab e. Angel kan? Gawe sistem api sing abadi kan yo angel. Jerune nganggo bego apa kowe. Wong dilebokno neraka, dadi mulai wong dilebokno iku cebeke tok ngisor ngenteni 70 tahun. Wah iku golek kontraktor sing sanggup nggih kedalaman. Jadi wing-winge iku
Ayo sanggup para arsitektur sak donya kon gawe desain bangunan sing kedalaman itu paku bumi mau piro? Piro? Paling berang puluh meter gitu. 20 meter kan? Iku gak ben rokok kedalamane. Ojo nyontono kowe nesake. Iku mulai wong diceblokno tok ing ngisor iku ngenteni piro? Jero tak gak iku. Weh, lah swarga iku digawe mewah lah. Oh, wis dadar ini wayu-wayu. Nah, wis yakin ya. Nah, swarga bentuke ngono iku neraka yakin ya. Nah, ternyata ini digawe mau terima digawe ini sudah digawe sebagai musabbab. Sebabnya itu kalimat la ilaha illallah. Wa bihadil kalimah khuliqatul jannatu wan nar. Karena kalimat la ilaha illallah neraka be swarga digawe yaiku Allah gawe ukuran sing lafadzna la ilaha illallah pas didapok swarga, sing orang lafadzna blas atau menolak didapok neraka. Berarti neraka swarga digawe ya krana la ilaha illallah yaiku sing lafadzna dilebokno swarga, sing menentang dilebokno. Artinya betapa hebatnya kalimat ini. Neraka swarga sing koyo ngono dasate digawe mergo jaga di kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Cuma kamu digawe angel-angel lu gopo ya mau kowe ikut tok. Lah kok terus gawe bumi pangeran. Lho mergo sing nglapatno la ilaha iku menungso butuh mangan, butuh macam-macam digawe bumi. Digawe bumi akhirnya butuh tanduran, butuh mangan. Engko ben Allah duwe alasan gawe kesempatan awalam nu amirkum ma yatadzakkaru fihi man tadzakkar. Yaiku digawe kesempatan berpikir. Lah kok sing berpikir bener terus salam annahu la ilaha illallah dakhalal jannah sing ora nang. Berarti akhire langit bumi digawe ya krana la ilaha illallah. Swarga neraka digawe. Nah. Terus ana kata-kata to mriki wa biha yurzaqul khalqu. Dan karena tasbih kalimat tadi rezekine makhluk dikekno mergo ngoten. Allah maringi rezeki nak cara versi Allah ben wong duwe waktu mikir. Jadi kayak aku di Baroba, ben mangan yang bumiku gak apa-apa, sementing eling aku, ruhin ben. Wong kafir ya ben, ada kesempatan nganti mati. Rizki ini cara Allah lah ya ben wong dikai kesempatan memilih jalan yang benar atau yang salah. Enggak sing salah neraka, sing bener. Artinya semua ini ternyata kaitannya dunia mbek swarga neraka la ilaha illallah subhanallah wa bihamdihi. Jadi kemana ini disebut wa fa innaha sholatul khalqi wa biha yurzaqul khalq. Lah kalimat spesial ini ngono kok kowe nak tahlilan turu iku piye dalane iki? Iku sing salah sing kesuwen apa sing turu, Pak? La ilaha illallah sing asli ki sing diajar ulama ngeten iki ora usah jumlahe. Sing penting ngerti duduk perkarane wong Allah dawuh falam ngerti ku ilmu. Ora penting napa? Jumlah. Lah aku jumlah-jumlahan jenengan yo akeh jenengan wong nganggur. Moto piro wae oke. Tapi kan gak ono ilmune. Paham ya? Dadi saiki ngerti nggih. La ilaha illallah neraka digawe kanggo sapa? Sing menolak la ilaha. Swarga kanggo sing meyakini. Berarti swarga neraka sing ngono mewahe yo digawe krana kalimat la ilaha illallah. Lha iku sing disebut kalimatul haqqin alaiha nahya wa alaiha namut wa alaiha nufas insyaallah taala menawa minal amin. Itu kalimat ini luar biasa. Kalau kalau suwon sing ngaji teng mriki ra mben tahlil ojo suwi-suwi atau terangno senajan to sak kalimat rong kalimat itu terang. Yen teng narukan nak tahlil suwi-suwi ra kiyaine kula saiki cepet do sungkan lho. Agar kiyaine sing sepuh tahlil suwi terus segilolah sing penting wong ikhlas. Nah ikhlasnya ping 3 ya ping 3. Benang bar nang wis penting napa? Tapi dari kiai itu yang ngono, wong-wong biasanya sedih lo ya repot, suwi ya repot. Atau suwi bergajaran untuk suwi waktu. Ngono-ngono ae. Wong nom-nom ya kurang ajar, ngger tahlil dipen bae iki sing mburi sampe waduh ora suwi. Tapi akhir semua tahlil dipen Gus Pak wah cepet mesti. Dan tahlil kula cepet. Mula anut Kiai Sarbini dadi Kiai sing Istanbul pertama itu jenenge Kiai Sarbini. Ya iki rada cerita ora ono sanate nanti. Nek ora ono sanate ora ono kitab kula nggih fair. Nak tenggene dunia pesantren apa dunia napa lah istilah ini ono jenenge Istanbul. Quran iki gedene cuwili. Riyen durunge fotokopi sakniki sing didol-dol ku apa iki. Niku teng Kudus 20.000 niku. Teng Pasar Kliwon niku. Sing Istanbul napa? Cuwili niku. Mau kadang wong Solo Jakarta aku lah tak karung to. Istanbul napa? Cuwili gawe koyo kuno digawe jimat kene.
Mboten ning sing asli dene sing gawe jenenge Sarbini. Ya Sarbini niku nggih generasi keempat gitu, yang daerah kula. Nah, dia terkenal wali itu senang nggih sambut. Jadi ini nggih mau bapak. Terkenal ini kula gadah tunggal, tapi saya pastikan itu pun hilang. Aku ora seneng perkara ini, aku sapal sambelnya uang. Mau golek ya oleh wae nak ketemu. Nah itu dulu itu, ya ini cerita lucu tapi masyhur cerita. Karena dia punya adat pesantren itu sering diundang tahlilan. Ada orang kaya ngundang beliau itu nyembelih sapi. Nyembelih sapi. Beliau karena ya wong alim saya naik dhewe, saya naik udele, saya naik. Walhasil teko kok la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah pun ki urusan kata mulai. Mau maca pisan kok. Sehingga gawe mangkel, perkara di sebelah sapi mau ngapal lalu pisan terus mulai. Walhasil sesuai kan seminggu itu dengar kalau Sohibul Bait itu gremeng perkarane di sebelah sapi macam-macam tahlile mau sedih. Nah, sesuai wali emosi juga tersinggung. Jadi udah ngomongnya jadi. Udah. Kalau wet itu kelompok cara pergi aku glugu ya. Ketok sapi digawe timbangan kan. Gajen lho timbangan. Sing sapi urip dicancang. Sapi tenan, sapi urip gede dicancang. Mesti kan jompat dong. Ya jompat kan wong sisi tok kosong. Sekitar bini teko disen wong akeh muni bisu langsung jompat. Bisu langsung jompat tapi nek kudu. Bis ku tok wis jompat apa meneh nganti bak. Saking keramat iki. Akhirnya semua suka wonten nggih nak wonten cekak mun cekak. Saking keramat. Wah, akhirnya yang berbau beliau itu terus dikultus termasuk Istanbul. Ini sejarah yang ngoten. Ada yang daerah Pulau sing gambar pertama. Nah, Abah Khalil Bangkalan bener wong alim aneh-aneh. Mulane kena orang alim ora usah aneh-aneh, Bang. Wis biasa ae, Ustaz. Abah Khalil Bangkalan itu yang gurunya Basim Masari. Niku parah meneh. Karena dia orang alim ya punya pesantren. Tak kenalkin wong mati mayit lho kan. Karena ya wong mati. Yai kula nyuwun yang nalkin jenengan gitu. Nah, nalkin malah lucu ora kok. Kayak mutin-mutin diwaca cita-cita terus pertama apa? Merebut kan. Kalau nak eling nalkin eling guru SD sing sowan kula kurang ajar tenan. Kula nanti sowan guru SD. Oh ya cerdas tangan. Gus kula badhe tanglet jenengan. Kula kemarin di sidang sama pegawai guru-guru SD. Karena saya ini dianggap orang yang membolehkan ujian nasional dibocorkan. Tadi salah-salahkan. Padahal saya punya argumen kuat. Saya ujian ini munkar nakir dibocor kiai. Saya ujian ini munkar nakir udah dibocor kiai. Kau terima ujian. Kita jono. Jadi dene tingkat kelulusannya tinggi, cara dene sudahlah bocorkan saja. Ya tentu gak dituruti sama guru-guru lain kan. Barang gak dituruti alasan itu ini gimana? Ujiannya mungkar nangkir ujian dunia akhirat wes dibocorkan para kiai, kok terima ujian ngene dibocor ora oleh. Ya tentu di rapat dia minoritas kan. Tuan aku. Saya Gus ketua sekolah kandhani lho. Oke, tapi mari cerdas, pikiran niku mari cerdas. Ya ora kena dinut tapi mari cerdas. Lah ya umpama ujian mungkar nakir dibocorkan mereka tersinggung kan para kiai jadi tangkap itu sama. Di sini biasa toh bocor non. Biasa toh. Kenapa kau marah buka jawab Allah Robbi mana? Biasa kan dibocor. Aman semua tuh. Lah itu Bang Khalil tuh kalau nalkin tuh gini tuh. Ciyo, aku Khalil di Bangkalan. Pokoknya tak kau malaikat pangeran sopo, nabi sopo jawab yang mendingan tani Bang Khalil. Jadi mana tuh? Mirip. Nggak jenazah dia ngono. Ciyo aku urusan kuat oke itu mulang yang kertas kau malaikat mendingan tani Bang Khalil. Ya ora roh terus piye malaikat enten. Wa Khalil iki gurune Basim Masari. Ya ampun. Lah jare tiang-tiang sing pengagum Mbah Khalil, jangan-jangan Mbah Khalil kok nak takoki mending ngenteni ketua nih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Perkara kan akhirnya malaikat ngadepi Kanjeng Nabi.
Malah saiki masyhur Ki Bisri wae Gusmus Nabi pidato ra ngono. Pokoke nek ning swarga utawa ning mungkar nakir kok takoki ngenteni ketua rombongan. Ketua rombongan ini rong mati kok ben ngenteni malaikat. Kowe nak biasane Ki Bisri kok enak takoki wong mungkar nakir jare ngenteni ketua apa? Rombongan. Salam mati se yang ngene iki dadine jare. Kon ngenteni apa? Ketua rombongan. Pun ya jadi sampean saiki paham ya kenapa istilah la ilaha illallah dengan kalimat itu langit digawe swarga neraka digawe paham ya. Mergo neraka digawe ukurannya adalah yang menolak la ilaha illallah. Swarga digawe ukurannya yang menerima la ilaha illallah. Lah tentu kan mereka harus diberi ruang berpikir lah. Disinilah digawe itu. Sebab awalam wa amirkum ma yatadzakkaru fihi man tadzakkar. Kamu saya kasih umur di mana di umur itu ada kemungkinan orang yang ingat menjadi ingat. Artinya nak sing eling disalahno pangeran mergo dikai ruang waktu untuk ingat. Disebut apa awalam nu'ammirkum ma yatadzakkaru fihi man tadzakkar. Pun kita terus kula suwun ngaji niki kan Dzulhijjah nggih napa wal fajri wa napa asyar terus nak menawi wonten sing beto tulisan wingi nggih diwaos. Enak kula ya hafal mosok diene ra hafal. Mungkin gitu. Pokoknya pulau sampai mungkin 7 bulan ke depan ya. Pokoknya sampai nafal. Karena wiridan itu saya dapatkan dari Sayyid Abi Bakar Sato yang ngarangi anak Sutolibin itu. Sanad saya ini kitab Sarah Ikhya. Sarah Ikhya itu kalau sanad saya itu dekat sekali. Beliau itu kapundhut itu 1300. Terus pun awal banget dia nembe wingi. Sekarang kan pinten 1436 ya. Beliau itu abad 13, terus beliau itu punya murid namanya Ki Abdul Manan. Terus sarahnya Ikhya itu yang ngarang kiainya orang Jawa, Jabet yang Yaman, Jabet itu di Yaman. Beliau punya murid namanya Ki Abdul Manan. Ki Abdul Manan punya anak namanya Ki Abdullah. Ki Abdullah dia anak jenis Ki Mahfud Termas, paham ya? Terus Ki Mahfud Termas di murid alim jenis Ki Fakih Mas Kumambang, Gresik Mas Kumambang budi. Ya tapi ketemunya di Mekah semua. Kiai Fakih di murid Mbah Zubair. Mbah Zubair punya murid putranya Kiai Maimun. Kulo ngaji kalian Mbah Mun. Terus sanate dekat sekali. Misalnya kulo Mbah Mun, Kiai Zubair, Kiai Fakih, Kiai Mahfud, paham ya? Kiai Abdullah, Kiai Abdul Manan, terus Sayyid Sinten. Itu kalau di dunia ini dihafalkan. Nah, ya anak Tutolibin malah dekat lagi dengan keluarga saya karena cucunya yang ngarang anak itu dulu pernah hidup di daerah saya. Bahkan ibu saya itu punya kursi yang pernah dipakai Said Hamzah Sato. Karena dulu mbah saya itu pernah dikasih, akrab sekali dengan keluarga saya. Jadi Sayyid Abi Bakar Sato itu punya kakak, juga guru beliau namanya Sayyid Umar Sato. Sayyid Umar Sato itu gurunya Mbah Mat Sarang, mbahnya Mbah Lukman ini. Terus mbahnya Mbah Mun namanya Mbah Mat, itu dulu ngaji sama Sayyid Umar Sato. Sayyid Umar Sato punya adik namanya Sayyid Abi Bakar Sato, plus muridnya. Yang ngarang anak itu jadi misalnya sanad saya malah dekat lagi karena ya dekat sekali. Karena kalau dalam tradisi kita itu mengukur sanad. Pentingnya sanad itu tadi orang akan ngomong sesuai teorinya ulama. Kalau kamu udah ulama ngomongnya pasti gini. Jadi dunia digawe ono pakanan ganti pangan, ono wedok ganti rabi. Jadi terus pikirannya orang-orang sekuler sekarang masuk lafaz la ilaha illallah ramangan ndak yo lesu. Ya sudah begitu ngomongnya kemana-mana, wiridan terus gak mangan yo lesu, wiridan terus gak kerja yo kelaparan. Kan aneh, dan mereka merasa intelek, merasa alim, merasa pinter dengan ngomong seperti itu. Lha iku wong ning dalan ndak yo iso ngomong nona wiridan tok ra mangan lesu ra yo iso. Wedhus wero nek wae mangan iku yo mangan ben ra lesu. Ngomongan ngono kok bangga, apa yo omongan ngono kok. Wedhus yo ro nek ra mangan iku lesu, mulane nek wae mangan. Mangan. Lah ngono omongan ngono kok bangga goblok. Bangga yang ngomong khase wong alim iku mau neraka digawe kaya ngono jerone kanggo sing nglafadzno la ilaha illallah. Swarga digawe mewahe ngono kanggo sing menerima la berarti swarga neraka digawe krana hadhil kalimah. Lah karena hadhil kalimah ini butuh jeda waktu untuk berpikir. Allah gawe donya yo gawe rezeki disebut awalam nu'ammirkum ma yatadzakkaru fihi man. Lah nek kowe maca kitab ngene asire kowe duwe mindset cara berpikir Anda ikut ulama. Bener dhewe Bapak mau hak kowe ku sinau. Paling gak kena sinau pikiranem ya kaya pikirane ulama. Mergo kowe maca kitab, asire pikiranku kaya Sayyid Zabidi mergo maca karangan beliau.
Beliau niru Ihya karena beliau menyarai Ihya. Ihya niru Imam Haromain niru Qofal Sohir, niru dure akhirnya niru Ibnu Umar, kan gurune Imam Syafi'i, Imam Malik niru Imam Zuhri, dia gurune Imam Malik jadi Imam sinten Zuhri. Imam Zuhri di guru jadi Imam Nafi' di guru jadi Abdullah bin Umar di guru karuan malami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lah nek nganggo pamong ramangan kesu iku wedhus ya ora. Tapi nggih napa? Bedane ra iso omong. Tapi kan roh nyatane nek lesu yo mangan yo. Lah nek lesu mangan kok bangga ini ilmu kelas tinggi tingkat iku ngono ae. Mulane pangeran anggenya wong sing berpikir ngono iku ula ikakal anami balhum napa? Ada. Tekse wis kaya anam iku apa kan artine anam? Rojo kaya jare rojo. Bon ge jelas ge dados kula waca wali hadis ini dados umpama la ilaha illallah ditimbang ambil langit bumi mesti menang la ilaha illallah perkarane ge gampang. Langit bumi digawe krana la ilaha illallah. Kok saiki la ilaha illallah dimusono. Langit bumi mesti menang napa? La ilaha